Satrio gedhe dhuwur ngaku sapa jenengmu? Saka ngendi papan wani ngagelah ngadeg ngagelah. Ana pawongan telu mancing lalatan Ngamarta. Ngaku sapa? Dalan rupak sudik kedisian. Ya, aku Prabu Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Patih Surahantaka saka negara Wangganapura. Aku Prabu Suhantaka. Iki kok beda-beda tempuk-tempuk to kene. Kuwi gawe jeneng kok angel men to Pak Toro. Ora kere aku uga Senopati negara Wanggana jenengku Prabu Senopati Surahawita. Aku adine Kakang Prabu Handaya lan Hawita iki. Ragile Wangganapura iki ya aku iki. Bagus dhewe ya aku iki. Iki do grutukan apa arep do njaluk urunan 250. Hai sakarepku. Ngaku sapa kowe? Panenggaing Pandhawa Raden Werkudara Bratasena. Weladala Werkudara. Singa. Werkudara kok singa. Kowe dikarep apa? Kabeh tumeka Karang Kadempel. Werkudara. Endi Semar? Endi Semar? Sing ngaku pamong ing tanah Jawa. Yen wis ketemu arep apa? Arep pateni dadeke tumbal kanggo nambani pageblok ana ing negaraku. Negaraku bakal mulya yen to bisa mendem Semar minangka tumbal. Luwih-luwih wis ora ana gunane Semar kuwi ngembani para satriya tanah Jawa. Tundhone apa? Tundhone apa sprana tekan sprene para kawula mung padha nemoni sengsara. Kuwi kabeh mergo Semar isih urip ning alam donya. Bener. Endi Semar? Sik jare momong Pandhawa gawan mrene tak beleh. Tak beleh sirahe, tak kokok kowe piye? Barat. Ratu geblok. Jaluk mati, so materi Semar yen wis rubuh ateke Werkudara. Wah, nantang perkara mati kowe Werkudara. Oh. Oh. Oh.